Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, pepanggian malih kalian butina, wonten ing sinau basa Jawa, itungan, dina lan pasaran. Wulangan pitu basa Jawa kelas 3 SDIT Salsabila 2 Klaseman. Sumangga dipun mirengaken. Dina ing kalender Jawa. Dina ing kalender Jawa kuwi dipun sebat Sabta Wara utawa cacahing dina ana ing kalender Jawa. Sabta kuwi pitu, nggih, artine dados wonten pitung dina. Ana Ahad. Ahad menika watake samudana utawa imba-imba utawa samar-samar nggih. Lajeng wonten Senen. Senen kuwi watake samua utawa kudu apik kabeh anggonipun makarya utawa pakaryan, garap pakaryan, mengerjakan sesuatu. Selasa kuwi watake sujana utawa sarwa ora percaya. Lan Rebo kuwi watake sembodo utawa kuat lan mantep. Kemis menika watake suroso utawa seneng mikir jero. Lan Jemuah kuwi watake suci utawa resik tingkah lakune. Lan Sengkeri dhewe yaiku Setu utawa watake kasumbung utawa seneng pamer. Nggih, menika ingkang dipun sebut Sabta Wara utawa pitung dina Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Keri dhewe Setu nggih. Butina lajengaken wonten ing pasaran Jawa utawa Pancawara. Pancawara kuwi 5. Dadi yen pasaran Jawa kuwi ana 5 dina. Menika wonten pasaranipun kalian neptune utawa jumlah pasarane wonten angkanipun piyambak-piyambak. Pasarane paing neptune 9 nggih. Pasaran pon menika neptune 7. Lajeng wage wonten neptune 9 paling sithik dhewe. Kliwon menika 8 lan legi sing keri dhewe menika 5. Nggih, dadi pasaran Jawa utawa Pancawara menika wonten gangsal paing, pon, wage, kliwon lan legi. Sampun jelas? Wau, Sabta Wara wonten 7, Pancawara wonten gangsal utawa 5. Nggih, menika wonten tembung-tembung ingkang lumrah utawa ingkang asring dipun sebut utawa sering disebut. Tembunge sepasar. Sepasar kuwi ana pira to, Butina? Sepasar menika wonten gangsal dina. Yen seminggu wonten 7 dina. Nek selapan kuwi ana 35 dina. Kalih setengah kental kuwi ana 2,5 utawa 2,5 kental. Lan sedina sewengi kuwi ana 24 jam. 5 wektu, 5 waktu lan maha tunggal kuwi siji utawa esa. Butina lajengaken nggih. Kita mlebet wonten ing tembung wilangan utawa kata bilangan. Tembung wilangan bisa dibagi dadi 3. Sing nomor 1 yaiku tembung wilangan babon, ulan, tembung wilangan pecahan. Mangke Butina terangaken. Sing nomor 2 menika wonten wilangan susun. Lan sing nomor 3 kuwi ana wilangan kang durung cetha jumlahipun. Biasane anggenipun nyebut menika
Mangge Butina jelaskan, sakniki nomor setunggal rian. Wilangan babon. Wilangan babon kuwi tuladane 0, 1, 2, 3, 4, 5, lan sak piturute. Dumugi pirang-pirang nggih utawa las-lasan 11, 12, 13, 14 menika nggih lan kurkuran 21, 22, 23. Wonten ugi pinten seketan, sewidaan, nah menika nggih atusan, yuto, lan sak piturute. Menawi wilangan pecahan kuwi wonten setengah, seprapat, setunggal tigang prapat menika pecahan. Sampun jelas? Butina lajengaken wonten ing tembung wilangan susun. Tembung wilangan susun kuwi urut-urutan nggih wonten kapisan utawa kaping pisan, kepindho, kaping pindho, katelu, kaping telu, lan sak piturute diurutke mawon. Lajeng ingkang pungkasan menika tembung wilangan saperangan. Tuladhanipun mekaten, iki gambar apa ya? Oh, menika gambar kopi. Nah, kopi nipun menika ora iso diitung jumlahipun pira. Mula kopine kuwi diitung sak cangkir. Nggih. Nah, iki bayeme. Wonten pinten iki bayeme? Ya nek diitung setunggal-setunggal suwe banget. Mula bayem iki diitung sak until utawa seikat. Lajeng wonten gedang. Nek gedang kuwi nek isih semene iki wonten ing gambar menika kuwi diarani sak tundun. Lah, sak tundun menika menawi dipun pisah-pisah malih dadi sak lirang. Banjur yen keri dhewe gedang kuwi nek mung siji jenenge sak ular menika nggih. Lajeng wonten gula. Gula kuwi diitunge sekilo, rong kilo, setengah kilo. Mboten niku ora diitung siji-siji gulane. Lajeng sing keri dhewe iki ana daging sapi sing wis diiris-iris. Lah iki mula diarani sak iris. Menika kala wau sinau pasaran Jawa, Saktawara, Pancawara, lan tembung wilangan babon, wilangan pecahan, wilangan susun, lan ingkang keri dhewe wilangan sing ora iso diitung jumlahe. Kala wau. Nggih, sak menika cekap semanten. Matur nuwun lan sugeng sinau para lare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.